omongan karo kowe iki jar bunek tenan aku iki wis. Lho, bapak apa? Lah kowe iki apa-apa kok takokke karang kene iki werna-werna beda karo nggone dhewe desa sepi kene ramene ra jamak Nek ora ngerti rak ya wajibe takon. Ngene kowe ra melu malah aman aku mangkat dhewe. Weh. Iki goleki urung ketemu kowe melu kok nek ora ketemu arep turu ngendi awake dhewe ya. Turu sak nggon-nggon to karo ngabote kangen anak ki ya kaya ngene kuwi. Iya nyatane iki ya kuwi ya anakku karo anakmu kok ya. Aku mau ki ya wedi nunggang becak mau Pak. Piye to? Ketok iki kaya keren banget ngono ya. Heeh, Dik. Sing becak kuwi. Karang kowe ngomong ya gene ora iso cara Jawa kowe iku jak omong wae kono ora ngedong karo omongmu kuwi ngono. Nah kae mau jawane omong piye to kok dadeh-dadeh iki. Deh kuwi bledek. Bledek aku ya ora ngerti aku dhewe kowe kok model takon aku to. Wong aku dhewe ya ora ngerti. Ben ora nganggo benik. Kowe iki rak model ta kowe iki. Kowe iki ora iso omong karo wong kene kowe ya omong karo aku wae ngono. Kowe nek entuk wong Jawa saka Jawa iki iso omong awake dhewe. Angger bakul kobe barang kae nggone dhewe ngono. Ora usah takon. Anjur nek wong becak sing becak wong kene iki becak kon ngundang wong nggone dhewe. Lah iya. Kae mau lho. Oh nek kae mau ngono kae mau wong nggone dhewe ngono. Wong saka kidul nek kae ngono. Kidul ngendi? Kidul Bantul, ngono ngerti kok kidul ngendi nggone dhewe kono ya aja. Kae mau malah ngandani. Piye? Nomere nggone anake dhewe iki ngerti ngono kok Pak nih. Muni piye? Sing becak mau. Muni piye nomere muni ngerti. Wong pilar kok anake dhewe kuwi wong sugih kok. Muni piye? Wis anu kok ya kondang wis tekan ngendi ya? Anakmu. Heeh ta? Ah iya. Wah ngono ya ta? Ah iya. Wah ngono ya gedhe tenan kok ya. Sapa? Anake dhewe kuwi. Pangkat ngono kok ora iso omong ngono kok gedhe iki njer piye? Gedhe pangkate. Ku jenenge wong dhuwur ngono kowe wah kudu bodho banget kowe njer. Dhuwure sepira? Weh lah. Petruk ngerti ra. Kok angel men ta jak kok jago greget kowe iki dhuwur iki pangkate ngono. Beda ta nek karo wong sing isor ngono, padahal Jogopi barangnya nek wong isor, wong kendhek ngono. Kanggo kepala iki dhuwur, kepala ngerti ra? Kepala iki apa ta? Waduh. Nek muni piye bilang kowe ngono kuwi? Kepala iki lho ngono iki ora. Mbok sirah ngono dadak kepala. Iya, kowe nek cara kene kepala, jawatan barang kuwi ngono. Kowe mau ngerti ra dikandani nomere mau. Muni piye nomere pira? Gene putrane niku nomere omah 3-0-3-0. Dadi rak digandul-gandul ta Pak? Guru aku nutungane kuwi. Gandul-gandul ki ora digandul-gandulke ngono kuwi. Lah piye? Niki nomere ya wis kuwi ngono ki mari ngono. Aku arep genake kowe malah anjir ngono lho mataku. Saiki ngene wae. Piye? Iki tekan kene to. Iki omah apik iki nek ora kleru. Ning ngandani ku piye? Ya kene iki apa? Kene iki rak kampung Menteng to. Menteng pira? Iki kanokmu ya menteng kene iki ya menteng ngono. Dadi sak kono tekan kene kuwi ngono. Dadi sak rek iki menteng kabeh to. Weh lah wong iki. Ha ya ki menteng-menteng kabeh ngono. Wah, ujan genahku ku wong angel banget kowe iki. Kowe malah kantonge gandum Wadawi mau keri Pak nih. Wah, ngono. Balen ana kono? Walah, kowe gek wis wisin-wisin terus kene ngendi mau? Mulai-mulai anake dhewe to. Wong sing kok digawe-gaweke uwi iki jadi apa? Kowe iki wong saka desa kok ya. Ya ben bunga-bungae. Iya, Ading. Malah dhewe anake dhewe ora tau mangan kuwi ya. Ora tau kene ana kok kuwi. Ono pakanane anake dhewe iki apa ya? Ya bangsane cecak barang. Aku kok ya aneh. Ora bergede kok padake pitik ta. Lihor apa anakmu kuwi? Ono pakane cecak barang. Pakanane iki nek tegese iki nek wong ana ya darane iki mesti aing-aing ngono lho. Sing basa halus-halusan kuwi panganane mesti. Sing halus-halusan iki bangsane apa ya? Sutra. Angel banget wis. Roti ya ra kaya budrek ngono kae jenenge. Apa? Budrek.
Wah, Buder kae lho ngono jeng roti halus kae lho, jeng garis-garisan kae kono panganane kaya ngono kuwi awake dhewe ngono telo barang kuwi kok. kae jenenge kudu bluder kok. Iya, ono apa? Jenenge anu. Iya, getruk ngono wae wis ora salah ngae awake dhewe iki getruk kuwi lho. Ora iso ngarani mbok serasa Engko ngarani. nak awake dhewe ya, ning awake dhewe mesti disuguhi enak-enakan ya. Awake dhewe nang kene ora Karuan mulih-mulih. kok. Ora mulih-mulih nang kene wae wis ben. Lha anak iki? Apa saiki ngono wae? Iya. Omahe desa didol wae ngono apa? Melu anake wae. Oh. Ya, aku perasan ki nek kene Pak. Iya ya. Anggone Mungkin rame munggah motor kaya ya. Awak dhewe nek nang kene munggah motor wae ya. Motor anak dhewe ya mesti duwe motor ya. Oh, mesti duwe kok. Lah ketan cilik ya. Ah, ya ora cilik kok. Motor cilik nah ya piye ya. Motor gede motore. Kowe nek anu nek kon nggang motor nyupir dhewe iso ta, Pak? Alah, ayo aku ki iso wae. Nek gelem ngremukke dalan-dalan kuwi ora iso apa-apa kok nyopir ki tak ya. Oh, ajar. Alah. Gandeng anake dhewe iki wong sugih. Gitu. Lah ya suwe-suwe ya. Nah, ya mesti Nek to duwe- kowe duwe motor, sok aku bonceng Pak nih. Oh, ngepit to. Heeh, Ngepit motor nganggo to. Yamaha bebek kae. Aku kepengin ki Aku mau kathok dawa. Kuwi dawa siji, cendak siji. dadi tekle. Wah, kowe do mangel saiki ngono wae. Tekan kene to iki. Anakku nak ketemu karo anake, awake dhewe kuwi njur nang kene nembung nang kene ora mulih wae kok ling ngono ya ra. Heeh, mesti entuke kok nang ngone anak kok. Wis ngono wae. Iki komake kok sepi ya. Ah, kae lawange mengah. Lah, lha nuwun Den. Ana Pak nih. Wis kowe mbok ne. Nggih. Lha nuwun Den. Monggo. Iya. Gadake king tengah. Nggih, lho kok ke tengah. Tengah napa Den? Kang Jawa Tengah. Nggih, saking Jawi. Kersan, kula iki saking Jawa Tengah, nggih. Oh, nggih, iki ya apik iki, apik iki. Kepengaken Anu Den, apa? badhe nyuwun prisa ya Den. Nggih, sampean nyuwun. Nggih, Nyuwun apa? nyuwun harta Den. Lah kok nyuwun prisa. Oh, nyuwun priksa. Nggih. Tegese taken ngoten. Taken nggih, taken. Taken apa, Pak? Taken gene gedhe madosi anak kula. Oh, sampean gadah enak. Anak nggih gadah. Anake wedokan iki. Lho kok wedok pada ketoprak niki. Anak. Anu, anake. Anake sing wedok. Anake sing ngoten kok wedok. wedokan. Nggih. Anake sing niki, sampean Nggih. bapake kali anake. Nggih kula bapake. Namine sinten? Anak kula wong triki dadi wong dhuwur punan. Oh. Namenipun Basio. Oh, Basio. Nggih niku anak kula. Ngriki napa griyane? Ampun kaget kula kabari nggih. Nggih, Den. Riyen pancen omahe ngriki. Oh nggih, Den. Ning Iya. tiyange pun mati ndajak. Wih. Waduh, gak kepiye to ora kira-kira Nah, niki- to. Napa nggih mboten kok. Nah niku anu apa namane niku rak tesih namane Basio. Oh nggih, Den. Niku wonge ndajak omah niki kula kontrak genti. Oh niki dalam sampean, Den. Nggih. Duh, piye to jawala mbone iki malah awake dhewe. Ani nek mati kok ora kirim layang. Sampeyan namine sinten, Pak? Kula Pak Arjo. Oh, Arjo sinten? Iki Mbok Arjo. Arjo umur pinten? Kula pun kawan dosa. Ah, menjaget. Pinten? 3 dosa gangsal. Wah, mboten saged. Waune 50 deh kula niku. Kok malah dinyangke awake dhewe nomor anune umure iki. Nggih anu nggih pun kula poli 38 nggih. Iki umur kok nyang-nyangan ki piye to? Kok tuwa sing wedok? Nggih, wong kula niku sing wedok niku tuwa gebrangas. Ngoten. Oh. Wong niki riyen sing kula pek niku ponakan kula. Anu, mantepungke kula nggih. Nggih. Barjo, Barjo temuke nggih. Nggih, Den, nggih. Nami kula Marno. Oh, Den Marno iki. Marno. Den Marno, nggih. Mana kula mangke nek mboten pinanggi anak kula badhe nyuwun nyepeng mriki nggih, Den. Oh, kenge. Wah, apik ngono kok mboten. Wis dalu mawon. Nggih. Sarung to, Den? Trima sak turu-turune. Oh, nggih wong tegese wong nunut. nggih, Den. Paribasane bantal kentongan Nggih. kloso galar. Nggih. Ah, mboten nate niku ngangge bantal kenthong ah. Ane wong nak dicinti iki rak ya jenenge iki
Nuwun Den. Nggih, nuwun. Wah, inggih. Ndra Putri. Niki garwane sampean. Oh, inggih. Garwanipun. Anu Garwa. inggih. Garwa ingkang raka menika. Dete menika. Ingkang raka. Bete menika. Oh, Bete iki apa to, Pak? BT. Bete kuwi. BT menika sampun mboten nyambut damel. Sampun mboten dinas. Wah, ora kuwi, Den. Bete iki Bete iki. boto. Wah, boto kowe kok piye? Apa? Wah, kowe boto semen. Batur ngono, wah kowe arep muni batur kowe. Monggo pinangan. Nggih, nuwun. Madosi sampeyan iki mawon. Nggih, madosi anak kula, Den, kula nyuwun prisa. Griyanipun pundi? Inggih, kabaripun mriki niki kula pun nyuwun prisa kaliyan ingkang raka menika Kok ngoten. engkang raka niki rewang ngene iki. Lah, Rewang bat. oh, marno ki wah, kene iki mung batur kan Den ora tur batur. Pripun to niki mau? Lha muni garwane niki. Daleme niki, ya Nggih. kene garwane to mesti wong dalem. Ngakene sing kagungan dalem mriki Iya, kok, Den. Den. Niki omah niki sing duwe marno niki. Nggih, Ya Den. ngono apa? No. Anu Iya, ngono batur wae. kula jane mboten muni ngoten. Ning nek didakwa nggih kula akoni. Lho niku. Ngono kok. Ngaten nggih, Ah, Den. putranipun asmanipun sinten? Namanipun arit menika Basio. Nah, sampun Nggih, pun mati le muni ngoten. Pecah kok Pun mboten enten pecah. sing ngabari ngoten lho, Den. Niku bojo kula sing kandha mati sinten? Niki Dan Marno niku. Kok wong ngono kuwi kepiye to ana kowe iki? Oh. Kok lagi dinas kok dadi malah muni ngono piye kowe Oh, iki? niku. Bojone sinten, Den? Nggih, anu ngaten nggih, Bu. Nggih. Sinten Pak Basio niku? Nggih, bojo kula. Wih, Oh, sampeyan sinten? Niki Kula ibune. niku Mbokne, mbokne. Saking pundi? Saking Yojo. Alah, monggo Pak, monggo Bu. Ah, iki yo anak Pati nggih. Digenjong ki Pak niki. Lho, akan Antare bapak. ganjong iki. Para sepuh nih. Nggih. Nggih. Iki tulung niki nek niku oleh niki niku lho. Napa? Mboten sabasa wong karo mantune kok ning wong dereng kulino kok mboten jenenge. Nek ayu ya ra. Basane we moh karo awake dhewe. Anu nur sewu Pak, anggenipun lenggah Nggih. kang srek kemawon sampun mingkrik-mingkrik Wong wong wedi niku karo Mas Dan Marno niku. Mboten marno. Napa kula medeni? Mboten Wong niku niku medeni. mboten oleh. Unjuk. Mboten. Nggih. Teh napa dawet? Oh lho. Oh. Oh, dawet bareng Teh anak. teh mawon. Nggih, teh. Nggih, nggih. Ngeten to Nak, kula niki pun masan sampean niku ngakoni nek bojone anak kula dadi sampean niku mantu kula. Nggih, Pak. Mbokne, Piye, iki Pak? mantune awake dhewe kok ngono kuwi. Heeh, wis. Ora boleh dadi manten ya Wah, mbokne ya. piye to ndi anak mantu kaya ngono kok ora ngerti, ora Gemuke nang nggone ngabari. dhewe ya. Wis ora ngedunake tak pamerke, Pak. Nggih. Sampun pinten-pinten taun yen kula emah-emah kalian Mas Basio menika. Nggih. Ning kok uger kula nyun presa. Nggih. Dadi menawa sepados sowan marang sepuh menika kok mung disemayani mawon. Lah menika lak kleresan to menika kek malah kyai sepuh malah tindak ning nggon wong enom to nggih to kula lak nggih mboten sekeca. Niki coba kula dikatane niku mbokne niki. Niken napa Ya, kok anak-anak kula nggih. mau nyepur nah. Oh, dereng nate semerep anu kawine riyen. Dereng Den, Oh, dadakan kok. Kawine riyen kula pun nderek babane. Oh, Oh, nggih dadakan wong ketangkep. Wah, Iya. sampeyan niku kaya nono mau ngabarke mati basan anu. iki endrem kok iki mbokne iki. Lho, nika ngapa kok teng krentil Uwi, Nak, uwi. Iki nak saking dusun nggih napa enten nggih nak. Lengkok dhewe. Kulo wektale Bon. kebon. Oh, nggih nggih Mas kok yo ndak repot-repot. Iki degan, mangke kangge jangan nak nggih. Lah nika repot ta iki le ngasta nggih. Alah, mbok saking ketemu kae. Jane gateli. Nggih, ane wong jenenge wong kang karo anak. Nggih. Ning bungah kula kaya napa ketemu anak mantu, gene kok ora ngerti-ngerti kok tebul duwe anak mantu kaya ngono ya mbokne. Iya, kowe iki le linggih ora ngono to Pak nih. Lah nggone anake dhewe ngapa to kok Boten tebul. apa-apa sekedar nggih ngregeti anak. Kuwi to anake apik Mbok kuwi. sampun nak, mbok kula ditemoni wis seneng banget kok. Iya anake ya. Pun kajenge to Pak Arjo. Niku rak seneng-senenge.
ketemu maratuwa sak mboten-mbotene nggih remen to. Dek Yayi monggo ya sing sak wontenipun nggih Bu. Menika dar tindak mau rak udar. Wis kok kanggo ndok kawet. Iki disepake kelawe iki diwangi kok Nggih, kok ya monggo. Iki nganggo tangan wae ora aku. Ngono. Tak kecocok. Niki banteng. Mumpung ana lawuhe. Nggih. Rimbak kelon apa ati. Oh nggih, pas Pak Ati. Anu sampean mboten darna nggih monggo kula kancane ning ya wis apa anu Nggih. Anu dalem menapa to? Sampean mangke mawon niku. Kula mangke. Kowe iki kok ya nyelat iki rak tiba mburi. Nggih, kula mangke mawon tiranipun. Utang dak. Monggo Pak, diskecake Pak. Nggih, Nak. Nggih, Nggih, nyuwun ngapunten nggih. Ngapun basa to wong karo putrane kok basa. Oh nggih, ya wis rak basa wae Pak. Ana. Wah, nggih Malah temen Pak. Ya gak imbuh Pakne wah. kok udu tangan kok ibu kok gak wong kok Wong tak weruh panganan kok ngene. Kok jangan enak Anu. banget ya. Kok ketoke gragas ngoten iki. Dirasani Pak. Ora ya. Oh mboten menika. Anu kok anggen pun dahar kok nyimik-nyimi. Kok sing lekoh ngoten. Oh, tak Oh, arani lah, iki wong nek iki pengen. ngrasani gragas mboten to? Mboten. Bluwak-bluwak ngoten. Warna-warna ya. Pak menika Pak, anu lawuhipun menika Pak. Nggih, nggih niki jangan apa iki kok ngene iki. Jamak Pak. Kok pedes ya. Semur. Semur gorengi Pak Ati menika semur. Kudu ra iso kelan kok Menika ngene iki ya. bubukipun bubun sambi Bu. Nggih. Ngene ta aku nek nang omah ki digudangke wae karo mbokmu kuwi. Ora usah diomongke nek nggon anake kok. Nggih kula suwan menika Pak, saestu. Ah, ya. Tenan nggih nak nggih. Iya. Kapan yo anake dhewe Nggih iso mangke malah tak desa. direke engko nek Mas Bas wis kondur. Dur. Terus mangke nek bapak utawi ibu pun menapa sampun mari kangenipun nggih kula dherekaken Oh iya, nak. Gila wis tekane kene wae. Kaya aja pundi to, Pak? Kampung Tungkak, Nak. Tungkak. Tungkak nggih. Tungkak niku rak sandinge biskop napa niku? Biskop niku lho. Yo, Mburine niku pundi? sorot. Sorot nggih. Nggih. Pundi niku? Niku wetane. Anu, lagi namine biskop napa niku? Niku biskop Napa? Napa? napa niku? Apa? Le mari ngarani kuwi? Biskop oke niku. Lah nggih tani tungkak niku. Tungkak Kemiri. Biskop Kemiri. Nah, biskop Kemiri niku gambare niku dengkul. Lah wong ki tak kok ya biskop lho kene kok ora tau nonton biskop buat iki Kula nggih mung liwat mawon. Oh, lah rak ngoten. Mboten niki jane anak kula niku teng pundi to? Sakniki ta? Ambil tindak. Tindak. Oh, tindakan. Oh, klinik. Nggih. Keliling apa? Keliling ki ning endi kuwi ngono wong Mubeng to. mubeng. Nah, Mas. Nun. Saiki pesariane ditata ben Nggih. ngasuh ibu karo bapak, ya kan? Nggih, nggih. Awake dhewe kon ngasuh Pak. Mane sarenipun mujur pundi? Oh, Sare monggo buka. ya mujur. Nggih, nggih. Yo Pak Rinyo ning mburi saya. Ya, ya. Aku seneng banget iki kok. Malah dadi aku iso petok karo maratuwaku. Ha wis omah-omah 5 taun kok ya ora tau karo sing jenenge maratuwa kek malah Kyai Sepo wis. Ring. Rap. Mas. Mas Bas. Aku. Oh iya iya. Sik. Iki duren tampani. Waduh, kok pirang-pirang iki? Heeh, ora ngisi kok. Kok ora ngisi piye? Mingkule tak gathok-gathok. Kayak karet. Oh, diwadahi kreneng nempeng banget. Aja men garani meleleh ta. Lah iki lem kok nang ndi kula durek kok diga mulih. Aja nang ngarep pendolenan kono. Kok mau mundut to, Mas? Direno. Lah sugeng ndoro kakung. Payana. Kayak anu kelumpuke. Kayak anu kendaraan leboke. Montore dilebokke montore. Kudu motor. Kan Pengen nunggang jalan kepang. jalan kepang kok ditumpaki. Ya turut ngeratan cilik iki seneng ya nyepak-nyepak. Wong panjenengan ki kepala kok ya nitih wong ngono lho. Kepala ki nang kantor, nang kene men dramaan. Kok dramaan ki piye to? Nah iki kok bleder ki
Wonten tamu. Wonten tamu. Unjukane kene ngene. Oh nggih. Monggo monggo. Ndut, dalem. Ndut, es. Es. Termasuk kae ngene rene cepake kene engko tak ladinane. Wis kene. Kopioripun mboten wonten. Jeneng es kopior iki es gulung dadi iki lak banyu. Ya Mas ya kenyane Mas. Wah. Kok carian to, Bro? Oh, semuna ngomah ngopo to? Kudu kaya ora to. Carian sik. Gelem carian. Lah kok nang omah nemoni bojone saka kantor dadak kon jarian yuk ngopo? Kaya arep Tak dinas. jariki wong. Jan semane kok dadi. Aku nganggo es kudu kaya tolak-talik. Saben lincah kok dadi arep temandang apa-apa iki ora ribet nek Ki sapa kok mbledel tegesan lintingan tamu Mas, ki mau ana tamu nambon-namboni marmer to. Kok marem piye ta? Nambon-namboni copin. Ya kok dipel ora apa-apa. Dipel jangan mainan pel. Apa pel? Itu loh dibersihkan itu Enggak, sekarang orang nyaman ini. No, Dalem. sapa daya? Anu iki nuwun sewu ke Romo. Romo Barkowo. Nggih, anu. Romo sapa? Romo Aku anu bapak, teng bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Kaya aja Mas. Mas aja do ngawur. Lho tenan iki kaya Nek ora iso do sebab. tunggu malung ora tunggu mah. Daya kuwi nek ora nganggo layan ora perlu ditampa. Bapak simbok apa? Aku awit dadi wong ora nganggo pak, ora nganggo mbok. Lha niki sondi. Anu Watu. Lho sampean Aja ngono. Ndak ika ngapa wong iki? nggih. iki mau guyon iki kan daturi kan Tenang. Bapak Asma Nggih, banget. nggih. Lho niki. Monggo, Pak. Monggo. Yuk. Iki Pak. Ayo Mbak Niki. Ya, ya. Ini. Endi? Menika puteran niku. Endi denano? Nggih, menika. Nggih. Anakku ndi anak? Nah, Mas, menika. Mas ini belum Mas. Oh, lah iki. Bu. Aduh, lebat. Aku kangen deh lek mbok. Arep pirang-pirang. Iki doni. Lah. Wah. Ojo ngono to Doni piye Lah, piye to kok? Setan. Aku dudu setan. Mbokmu kok jebul setan Aku kepiye? simbok, aku mbokmu ya. Lah mbok anake kono golek anak dhewe. Lho. Matuki. Mula jasa ngidoni mbokne ndak watuk ya. Iki sapa, Pra? Bapak Ibu Soyojo Mas, mesake banget. Aku paling kudu kok. Prayoja. Lho, Aku ora nono, aku saka Yoja ora nono. lah piye iki putrane sapa? Ma, aku mau anger wong aku. Ora. Sing wis jepangan ya ben. Lho. Oke sing padha ngaku anak aku wong mulya, wong pakat. Minggat. Lho, aku ki bapakmu Aja iki ngono mbokmu. to, Le. Eli wong karo mbokmu ya. Wis ora minggat. Aku ki wong tuane. Waduh, kebut mbokne. Oh, Emot. Aja ngono ya Le ya. Emot Ndara Kakung. Emot aku ora kenal wong kaya kono. Aku Aku ora tepung karo wong sing cemini. Lemu-lemu gembur-gembur. Iki mbokmu. Ora dadi belak kowe ora nangis. Ayo minggat. rambutku itu dodok, Pak. Ayo minggat. Wis. Ini wae. Kowe lali tenan to, Le. Ya. Ya wis Le. Wis Kon ana, wis enak, ana. Le. Kon enak. Ana wong aturan lah kaya ngono. Suman sumun. Ana wong tuamu kepiye meneh? Lho, kok sik Thomas ku ora bakal nek dek iki ngaku aku. Lah aku ora pernah wong duwe wong tuwa kaya kono. Wong yo sampean kok dadi kok ngono kepiye to wong karo sing ngukir karo sing ngetokke kok dadi Ya sampean. kandang ora peraturan. Ados sangkan parane teko nggone wong turu nggon empuk. Gua lho, dilamakane teng kuyak wis. Sampean iki jeneng wong kebangetan. Dume sampean iki kesinungan bondo ora kekurangan apa-apa. Isin ngaku wong tuane dhewe coba Mas. Nek kok ngono kok parek tak labu sak dike coba. Kok setuju aku nek carane kaya ngene iki. Kowe ditar napa?
Ya ngapa to Kowe iki ning wong wedok ki rak tapek to. dipek-dipek mau ning arep cari. Ora perlu muko kan ngomong. Halo, Mas. Lunga ya lunga apa? Ngeri-ngeri tak jae. Ya ben lho. Ben, do lunga ya Ben. Nah, menawi ngaten taranipun kula piyambak nggih mboten kraos wonten mriki ndara. Lho, kepiye? Lah panjenengan kalian garwa men ngaten kalian tiyang sepuh ngaten lah binting kula batur men rak sasat. Kowe ya pengen lunga? Kula nggih badhe kesah. Lunga. Nggih, kesah. Pancen isis. Wong ki ra ndek keluarga ki pancen isis. Ora ndek tanggungan. Ini malah kepenak lara. Dokteran. Mangan restoran. Nek iso rando masjidan turu hotel. Ha wong dhewe arep kepiye? Dadi malah nang omah ki malah tangi turu ngengkerke cara dhewe, dombe dhewe ngliwet. Ya wis malah apa ngakangane ya ben. Ya ben malah mantep aku. Ane mengingu wong do teng kluyur ora genah. Wong kaya ngene tangga teparo wong gedhe kabeh. Omahe gelas e gedhe. Wong kang ngro omahe gedhe wis beling arep ngopo? Kok di wong sing cemimi ikete ya wis ngenek-neki banget. Ya ben arep senajan wong tuwa ke ora tata ya ben. Nek pancen wong tuwa hormat karo wong nom, kirim layar metu kawat. Lho ora nggih ngoten ta? Lho, teng tangga teparo ora ketok wirang. Lah wong aku nang kene kondang Raden Mas Nurjanis. Kok njenengan ketekan wong tenda mamak apa ana? Aku pembenino pakanane roti, elek-elek dileleti apa-apa. Kok digawake uwi-uwi nggo apa? Gateli cangkem. Apa? Ben lunga. Bojo sok dankas nek bayaran kletek-kletek. Saya kira ndek bojo batur meneh malah le metu nanggung. Tanggal 20 malah badhe rambayar. Apa? Ben dong iki arep bayaran tak keke bojone minggat. Ya ben nek sing ora nganggo abisku. Apa? Kalau wong-wong ora ngerti wong wedok digawe becik nang omah, ming mangan, turu, angrem. Kepiye? Donge ra donge nginang, wis tak kon udut. Ora apa, mbiyen ming anake Pak Merta.
Nek turu nang lincak njur saiki nek turu nang patidur bok ilang. Saking puke kok. Pancen ora nggo galar. Kok kurang trima. Apa ben? Galaran ra nggo dit ra nggo salin ambune ra nyenyet. Men nang omah. Dan. Misi Lho, sapa? kula Oh, sampun tamu lho. wonten Jawi. Dek nginjen. Oke mesti to. Nah, betul. Nggih. Nembe menapa? Ada kebaikan? Kebaikan apa? Nah, Sing mesti iki ada keperluan sih. nah perluan. Ya. Sebentar perlu pada Bapak. Sendirian aja, Pak. Iya. Senjol sekarang. Loh, mana keluarga? Keluarga Kota. kota. Pokoknya sudah tidak kerasan manggon di kene. Di sini. Jadi Bapak hanya sendiri. Ya, malah aneh. Kalau berdua bisa. Susahnya itu minyak ngimpi. Nek ngimpi berat. Impian itu yang enak loh. Tindien, Iya ya. tindien itu guru-guru tidak ada yang manggil. Nah, itu ketindihan apa tuh Pak? Rumah. Tidak tahu tindien tadi. Nah, iya Pak. Bentar Pak. Ada perlu apa? Nah. Makan dulu ya. Jangan. Saya sebentar mau. Nanti makan waktu. Wah, saya mau makan. Kalau ada ya baik. Ada Iya, mari Pak. Bisa. roti mau. Mau Pak? Sama susu. Ada Pak? Ya, nanti Terima kalau kasih. ada sapi lewat, saudara terus ngoyak saja. Bawa roti, ngoyak sapi itu. Loh, itu masih Wah, dulu saya kewirangan sih. Ngoyak sapi bulanang. Waduh, Ini tidak ada apa. Ada perlu apa? Ya, jadi saya perintah dari Dirut. Tahu Dirut Pak? ya? Tahu Dirut? Tahu Apa? kepala saya. Oh iya. Dirut. Ya, Direktur Utama Nah, no. memerintahkan dengan saya segera ke tempat Bapak Basio. Nurjangis kalau bisa. Nurjangis. Nurjangis itu nama Tuan Nurjangis. Oh, Tuan Nurjangis. Muka kan ada letter. Muka letternya ada anjing. Ya itu. Melet toh. Ya. Ya itu potret saya. Oh, itu. Pada kala mudanya seperti itu. Ya, melet itu mukanya dulu kan ada pincuknya. Sama orang kok menghina kebetulan. Ini ya, Pak ya. Sorry saya mau tidak mau saya harus bertemu pada Bapak Nurjangis. Iya. Ini surat dari Dirut. Iya. Pak. Silahkan menerima. Saya terima. Ya. Tahu. Dan uncaan itu. Dibuka Pak. Ya. Dibuka atau Ya. tidak? Oke. Minta tolong Dikdul Apa? memaoskan. Bukan Bapak pimpinan besar. Ya kalau bisa Dikdul tolong memaoskan. Oh, yakin. Memaoskan. Kepada YTT. YTT tahu Tahu. apa? YTT. Yang celingar-celingur, Oh iya. yang tercinta. Yang iya. Pada yang tercinta Bapak Nurjangis di tempat. Dengan ini keruhnya pekerjaan dengan diteliti sampai tertib masalah-masalah ini terdakwa Nurjangis menggelapkan bahan-bahan dan menipu uang sebanyak 2,5 juta. Maka dengan hari Kuningnya surat. iya. Aduh, Aduh apa Pak? saya tidak Tidak terasa. tidak merasa kalau dikontrol. Tapi Sebetulnya. barang-barang itu bagaimana? Iya. Bapak yang menggelapkan. Enggak. Saya pinjam. Pinjam dengan siapa? Iya. Aduh. Dengan ini waktu Bapak berhenti secara tidak terhormat
Keren. Yang terhormat kepada saya sudah terima surat ini. Surat ini mengejutkan hati, termenung hati saya. Bapak Simbok, kaya ngono pemujimu yang aku, Mbok. Oh alah, Mbok, ya, Mbok. Bapak tak terimake. Kowe ora tendhat memujekke aku supaya aku kesalahan karo kantor. Mbok, Bapak, ya. Tak terima itu. Ngeten Bapak Nurjayus. Gandeng menika keterangan-keterangan yang sampun jelas. Panjenengan tampi kula nyuwun pamit. Iki dipun tampi kanthi peninging penggalih dipun terimaken nasib-nasib ingkang menimpa diripun Bapak Nurjayus. Lelampahanipun tiyang Nggih. mboten saged mukih malih. Dateng kesalahan alam ingkang kula lakukan. Mila Kesupen kalian mulo bukan dipun terimaken kalian ingkang gadah kula. Simbok utawi Bapak semanten ageng pamanesipun kanthi raos ikhlas. Oh, yakin Sampun muwun waspanipun drewer. anak kudu ngerti karo wong tuwa. Iki aku kok kesengko. Keseran iku mempengi Bapak. Nganti tak tibani banyu suci. Perita Sari. Sari Nderekken sugeng pareng mugi-mugi panjenengan tentrem ingkang pinanggih. Diterima-terimake ya. Karang wong jenenge wong anak-anak iki werna-werna. Anake dhewe iki pancen ya ana sing kok. Bener. Karo awake dhewe bekti ning tiba sing mbarep anakmu mbarep kaya ngono. Dadi ya kowe sing ikhlas hatimu iki. Aja kok ndak kowe saya lara, saya kuru-kuru aku sing kojur ngono. Nek donge ngono ya Pak Ni, kaya ngopo lek ku kepengin kangen weruh anake. Gandeng wis pirang-pirang taun suwene. Ora tau weruh bocah. Ning kok dadi kecelik awake dhewe sing dadi wong tuwa. Nah, kuwi sing Raya-raya aja ditiliki. Wong tuwa gedarang-darang kanggone. Pira boro disuguhat padang Pak Ni. Males sing anakmu kaya ngono iki. Nggih, aku iso. Monggo. Oh nggih. Monggo. Sanipun. Badhe madosi daleme Pak Arjen apa mriki napa nggih? Lah, mriki to. Ora duduk saka kula niki kula. Nggih iki nggene Pak Arjo. Nggih. Panjenengan Kula saking Banyumas. oh, saking Banyumas. Nggih. Iki saking Banyumas nggone. Nggih, monggo iki lenggah sekecaken iki radi majeng mawon. Terus sanipun badhe Madosi Pak Arjo namung perlu niku nang letaken kalian jenengan apa ngeres sih namine Baksi yang di Jakarta niku turune putrane. Oh nggih. Nggih ra niku anakku lho iki malah ngerti iki lho, Mas iki Nggih, ngertos kula. Nggih. Mode teng mrika. Oh, mode niku napa? Mode niku nek cara mriki nyambut damel. Oh, mode iki pegawe ngono lho. Ana mode ngono. Nek kene iki model wong dhewe ngono. Mode niku nyambut gawe. Nggih.
nyambut gawe. Kula pun tepang kali putrane teng mriko. Kula mriko. Oh, nggih. Kamu sampean di tepang kali anak kula. Nggih pun nonton kali tahun. Kula teng mriko dados pelayangan. Oh, pelayangan ki ngene. Sok Pelayangan kuwi sing kok kejer nang ndi kuwi lho ngono. Lah niku lek sok ngeteraken serat-serat nikah lho. Oh, nikah buru kaya niku. Oh, nggih. Lah nggih terima sekedhik-sekedhik nikah belanjaan. Nyambut gawe niku nggih ngoten niku nggih, Mas. Kontene. Nggih. Sering dusun sing Banyumas teng Jakarta pados damelan kaos. Kontene mung niku men biyen kula ngenger kali tiyang mrika. Dipun padosaken pedamelan angsal niku. Nggih kula tampi sak konten-kontene. Bagene apa teng mriko? Nggih. Kok madosi bapakne kalih kula teng mriki niku wonten perlune napa? Nggih. Nggih mung nyukani kabar menawi teng mriko tiyang sugih. Nggih. Wah, biyane sae nen rame kaca napa teng mriko. Kula sebani napa-napa kalih piyambake. Lho, kene iki ya apik. Sosial nikah kalih kula. Nggih. Niku nggih. Kalih awake dhewe kok kalih kula niku mboten gelem ngakoni isin kok menawa. Nggih, monggo. Nggih. Kula ya, Pak. Sapa iki? Bu. Lho kula anakmu ki matu ki lho malah kene ki lho. Kene nak kene. Alah, kula keblasuk-blasuk. Alah kula ya. Kowe kan sapa, Nak? Karo bojomu. Pun mboten. Piye? Kula nek kelingan pun kaya wegan rasake mikir men wegah. Oh, piye to? Ngeten nggih, Bu, tawi bapak. Heeh, Bapak ditundung niku kali Ibu. Niku ati kula lara tenan. Rumangsa srek. Aku ya bapakne tenan iki ya mbokne tenan. Nggih, nek kalih kula rak mung 3 mantu. Heeh, iya. Nek kula mikir ngoten, wong kalih wong tuane dhewe men mboten ngaku. Napa meneh nek wong tua kula mara mriko napa mboten ajeng terus ditendang coba. Pikirane kuwi. Mantu kaya ngono apik kok sing anake dhewe malah kaya mengkono. Nggih, kula niku mbela tenan. Kula ditundung ken minggat coba. Weh, ditundung. Nggih. Lho mbokne ditundung kuwi mbokne. Bojone wing nganti ditundung. Kula nuwun. Lho. Iki kene nak. Kula nuwun. Lah. Dalem napa kesupen? Ora lha ya kok iki dadi mahe tekan kene. Wah, nggih. Mana iki? Nggih. Lah napa kok gagamen to ana kowe? Kula beto motor piyambak kok tadi. Alah kok gagamen. Wah, ora ngaten to. Panjenengan ditundung kali ibune. Heeh. Dan iki Ndara Serayu nggih ditundung. Heeh. Kula dereng nganti ditundung, kula pun ditundung, kula tundung dhewe awak. Lah dadi mangkel ngono. Nggih, kula pamit. Wah, kados tiyang sepah men kados ngaten. Kados kalih bojo kados ngaten. Kowe ngelehke ngono. Nggih. Iya bener kuwi dilehke ngono. Lho, lha endi? Lah dene sampean pangling kali kula, sapa sih Mas Marno biyen? Sama sing derek pos di Jakarta. Oh, pancen. Lah kula sih bejak niku. Aduh, bejak iki piye? Bejak niku nami kula. Oh, bejak. Nek ngono dhewe ki bejak. Lah niku Bejak. Bejak. Taran iki bejak ngono ya. kula nonton Pangapunten. Nggih. Nggih, pun iki mara daya tenggen kula. Urung bantal manggawa nika iki. Lah, kaya ngoten iki. Nek sarep sampeyan sok legawan iki. Heeh. Kula lunga nika kula nggo tabungan. Dadi kula niku nyeleng. Lho, lho anakmu Mulane pinter. sakniki kula ngambruk tengene ibu. Kula ajeng ngedike perusahaan. Wis, kowe tak anu kene. Lah kula sisa piye Mas Marno? Lah kula riwayat kula medal saking mriku, kula wani ngernet. Ngernet. Nase. Terus saged nyopir. Wah, Nyopir. tak bonceng aku ya le ya. Wah, tak Kula sakiki pun mboten nyopir. Kula, lah piye? Lah bareng nyopir untuk kontoran kula kathah kula dipercaya kalih majikan kula. Oh, ngono. Wah, untung saged tembas motor. Wah, cukup. Gila. Nggih, wong do apik-apik ta iki lho ya. Anake dhewe ya duwe tabungan, dirane nyarengi ya ra kena pawitan. Iki Marno saiki ya nyambut gawe, saiki ya cukup. Iki jarek Banyumas iki ya gamelan nyapu biyen mriko kula semerep. Oh, nyopir tebas motor. Saiki ngene bae Pak Marno ya. Saiki aku arep ngedike perusahaan ya nek kowe gelem nyambut gawe bebarengan karo aku ya montormu kena nggon calon-calon. Nah, goncalke montormu. Wis tak wangi-wangi. Lah ya ampun. Oh nggih Bu, nggih nyuwun pangestu. Pokoke kula nderek Rasa bali nang
Jakarta. Mboten kula ndara ibu mawon. Senajan ibu niku marang tua kula ning pun nganggep wong kula. Marang tua tilas nipun kajenge. Saniki panjenengan golek pangan kalih kula. Lho kok yo karo kowe kepiye? Wah, ya ora ngono. Rukun, rukunan boten nggih. Ibu niku ndarani kebiyen. Lah iya kan. Apa ya gelem apa ya dadi pegaweku. Tapi purun-purun mawon. Ya wis saiki melu kene bae. Lah melu tak gepeng. Iki kesuwun dereng itu. Nah aku ki mung gumun anakku lanang iki kok mau niki kena nggodha apa? Terangane nang kono iki kumpulane wong sugih-sugih. Dadi nek wong melarat ki ora seneng ngono. Nggih isin ngaku niku kok. Lagi aki karo kowe tega. Karo bapak mbok kok isin. Nuwun sewu lho, kula unjuk wedane. Oh iya, lho ya. Enggak nama-nama iki. Iki kesuwun nek sapuntene mawon. Nah, iki malah awake meriah ya ora. Tambah wong-wong ngene do ning kene, ngono. Wis nak wis saiki tak pasrahke kowe kabeh. Oh nggih, nggih. Sing omah barang. Nggih, nggih pun pokoke awak dhewe. Sekarang ya wong ayem-ayem kena ana wong barang ditanggap, no. Nek ana apa-apa barang barang ditanggap. Oh. Anu bae no. Pangkur. Kowe kulinane iki sok barang kene. Kowe cukup kok dinehi sebuadem kae. Ana kene iki akeh wong barang ngono kuwi. Lontong, genden. Wah. Iki pakne fasitane iki gorene. Ya nyah. Wah, Wedotama apalane niku. Wah, kula cocok sanget niki. Nggih, Mas Ujang. Lah mungkin to. Ini main temen suarane. Dina karena fasitane no. Sandi lho Bang. Nggih, matur nuwun. Lah nggih panjenengan napa? Gambar kopriyen iki ngerokok rek. Ngerokok kok nyuwun lah mriki sampean ngerokok napa? Manggar iki. Enggak. Linting. Wah, suarane apik kok iman-iman nggih jane apik. Suara akeh diajar-ajar ya. Kelingan mbok menyang lalu main menenggan. Nggih. Banyumas mboten nonton kaya nikah. Nah, Nenten. iki kathah. Dinaan sarapan pisan lho bantenge. Iya. Ini cilik bantenge. Dadi water. Nana. Dapat wis nyepake cilik. Oh nggih. Iki manggil nang sekolah. Kemauan betayatra. Oh, anu tanah kerja. Ini beton iki rasa alit. Rantene pada sepu. Kula suarane Ono kena. Kan nang dulu nang turun. Nah, 5 kilo apa 10 kono anu gek kerja. Kan iki kata Nah, kula. kono. Mau pak iki lah 5 kilo purun apa? Nah, iki. Ya 15 ngono. Makane dekok karo merem iki. Pun ngantuk nikah kayane Ora wae, wong mripate mbrebes. Serban ta. Ya nek kirane ngene dikek sego madang. Wah iya. Ket mawon. Segane wadang iki kena karo greh kae mau. Wah, iki sinom parijoto nih. Nah, kayane mandan meriang nikah tiange. Mbokne gayemi malah anake meneng wae. Desa pinggir kali. Kok ora rampung-rampung to kuwi kene karep rembukan. ora Lampung niku lho. Garwane jamak kok men kali pinggir desa, desa pinggir
kali. Boleh ditambahi kae lho. Apalane kok diwolak-walik. Kali kok hutaitan Dek. Dirungokno barang kuwi menjual orang genah lah. Oh, dagangane do ditata lho, no. Pak, Lho, Pak apa? Pak, Wong barang kuwi ngapa tenak kok dadi ngondaku Pak iki? Bingung niki raen iki. Pak, kowe pangling karo aku lho, Pak. Kok Pak Pak apa? Nur Jangit, Dugang sisan kowe. Pak. Aku ora ndek anak Nur Jangis. Senajan tok dugang ya ora apa-apa wong kowe ya bapakku temenan. Oh, kira mbok niki Iki wong opah iki Pak. sapa kae terus no? Iki malah no? Kowe ya nang kene. Kok Le. penjenengan cak mangke kok. Oh alah. Le. Lah, iki malah bejak. Iki dene sampean, Pak. Lah niku suwe ra ketemeran kene, Cak. Lah nggih kula masuk saking Jakarta tapi kapan boten terasa. Rupamu kiau sing sithik. Namanya seniki napa-napa mbene aku wis. Napa-napa tapi kan lemu. Lah wis ketemu bapake nyang iki ya. Ya ampun Pangke tau Pak nang kana. Ala sapa ki ya? Banyak bejat sih. Bejat. Sampeyan dicet temenan ya, Cak. Kene katung lele, sama becak kuwi piye? Sira dol dulet. Lah kok nyambi. Lah kene susu ke? Biyen saya situ tembula. Ora ya. Kula. Bejat, Pak. Bejat. Kancane nyang no. Nggih. Ngomong kaya kowe ya. Ya, Pak. Alah, nyoke ya ketularan ki. Sama malah. Praktik. Lho. Kok berarti ngapa? Nanya lho, wong barang kok dadi mlaku aku. Aku sapa, Prak? Lah kok bingung iki piye to? Dan sapa iki Kali kok? karo aku, Prak. Sapa to? Yo, ayo. Sapa? Aku bojomu. Lho kok sik bojoku ki wong sugih. Nggih. Tur ora dibemblek kok. Lena ora dibemblek. Nang dina Ramadan, Prak. Bojoku kepala ora barang siter e. Saiki dadi dengkul. Oh. Prak yo kabeh bapak simbok aku njaluk ngapura no. Lan kowe dijare aku jaluk-jalukno ngapura karo bapak nyong kok. Nggih lah sampean kepripun sih seniki kaya niku. Ini malas temen sampean. Lah iki Nanti kata-kata tambah Niki kok boten model kan Kowe Mungkin kangge kathok kula mawon, nggih. mongke tengrika tempat gon kali kula ngagir-ngagir piye ngrika. Ngerti kadon apa? Pak aku piye Pak apa kowe tega karo Piye? aku? Ayo. Nek kowe tega karo aku bener wong tuwa kaya ngono. Lho ya. Bener, bapak simbok tega kuwi bener, sebab meng anak ta ya. Heeh. Anak karep kepiye wae ora iso lali karo wong tuwa iso lali kena wae. Saiki kuwali ta. Ya, kowe muni ngono ki ya wis tak anggap wong kowe ya anakku. Sampeyan pun eling to, Pak. Niki. Wis nang. Lah wis kok nek pun sadar. Mas, Yo, dadi bojomu sampean saiki seling tenan. Wis. Lelakon sing wis ya aja kok. njaluk ngapura karo bojomu. Sampean ki tumindake kleru. Duwe sampean ki kesinungan bono ora kekurangan apa-apa. Ro bojo tega, ro wong tua lali. Lali. Isen to sampean ngakoni bapak karo ibu dek Matur lali. Aku saiki wis jelek karo donya. Malati tenanan. Malati ya pepundhenku bapak simbok. Bener. Oh iya, wis bener. Dadi dianak-anake wong nek iso aja lali karo dalane mau. Iki eling, iki wis eling. Terus. Ya le ya. Heeh. Sesenana ya, Jok. Aku ya no. Nggih. Aku wis kapok ya, Jok. Kapok ya apa? Mulai kali. Ya wis di ngapura to Pak ne, barang ya tenane ya anakmu karo. Kan simbok njaluk ngapura. Ya Pak, aku nunut nang kene nek iso marno ya ingunen. Oh iya. Iki becah ya ingunen iki kancaku temenan. Pancen kabeh do melu nang kene, melu bojomu. Wong karang kene iki apa-apa wis tak pasrahke karo bojomu kabeh. Tenang. Aku Bojomu saiki tak lek parai dadi kabeh. perusahaan. Sampean wis mengingsapi Nek tenan. duwe becak Bu kon lakokna becak. Oh, najan wong niku mboten dedono ampun anti dak sia. Nah, ya saiki ayo iki padha. Wis, langsung saja, Dak.